maju le. Aja mundur. Aduh. Caedan. Maju perang kok malah mundur nibani makne cilik. Coli man. Coli-coli. Ora sengaja. Ora sengaja. Maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kaltomalmo Kakang Cultayu. Heeh. Jale sampeyan niku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu. Kok iso muni ngono? Sampeyan sik ngomongi kulawa nek ngamalta cuwung coba. Ngamalta laono copo-copo ayo padha diblengket negara ngamalta. Sing ngumum kaya ngoten mau coba. Aku Seka copo? saka Pandya Betari Durga. Jan iki mang tiliki. Anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng. Antaséna, Antarja, Gatotkaca. Kulawa bubal lho kalu-kaluan. Kaltomalmo nggawa tumbak. Antaséna kok ditumbak? Antaséna sambil mledhek kuwi lha apa-apa e? Kok pamel ditumbak dadane gleleng mawon. Kaltomalmo candak tumbake disaut duantil nggon lai plek suarane mak klothak kula wis modal cah kae. Ngletak candak silahe jebles ke lemah bablas. Cultayu. Sapa? Cultayu. Sapa? Cultayu. Sing cetha to? Surtayu. Lah kene iso. Maju. Heeh. Ketemu Antarja. Polo ale Antarja. Kowe maju. Lekane ajeng gleleng man. Amo cula mlata aja mlata ora ngerti Gatotkaca saka dhuwur nimbles silah kula. Klothak. Kula glangsal jambak candak silah kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe kula. Sebabe Mesti diuntil gulu kula. di apa? Diuntil. Diuntir. Kula munggah dhuwur banget duncalke. Lajeng aja nibani sampean. Okeh papan jembar kok iso pas. Kula lajeng aja. Mesti kowe nembung Gatotkaca. Mbok cumpah. Ola, jeneng wong gelut niku ora ana kok Kang Cenan. Ora ana, kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono lah ana. Candak aku duncalke tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wo, kula jan ngucap alhamdulillah. Kuwi karo makne cilik kok kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula cumanggaaken man. Boten sah mlengket ngamalta apike bali mawon. Niku wong telu niku algojone ngamalta isih do ulip kabeh. Antaséna, Antarja, Gatotkaca. Nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane Antarja, Antaséna. Pun ngoten mawon. Hah. Sampeyan didit 5.000. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Eteh. Estet. Engko njaluk aku sing bayar. Sampeyan tok ngapuji e. Sampeyan niku wis tau kulawa dikon madang kabeh tur minggat. Asalahe kok mangkel aku. Pun. Kula njaluk sing, Man. Heeh. Kalih obat. Lho. Niki lho, diantem Gatotkaca timbles menyonyo. Nyo, kampanana. Iki salep ploso jenar rampuh. Oleskan sebelum dipakai. Lho, iki kleru ndeng iki nggon aku e. Patih kok cacane kaya ngono. Ngono kok patih cengkuni lho. Kaya keri nang ngesak ngono lho. Sapa sing urung maju? Kumatak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Mung suwe. Rene to, nek omongan ki ora nang jero. Nang jaba men ketok. Nah, ngono ra ketok. Muk susu Suramrata, jaya mrata imbang yen padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae, Man?
Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nek Antasena kula ora wani. Ora wani. Ora wani merga bocahe ndugal kewarisan. Tutur dasare Antasena niku diayomi dening para dedewani. Mula nek kula mungsuh Antasena nyuwun ngapura kula ora wani. Liyane Antasena, Mas. Liyane Antasena. Liyane Antasena. Antarja. Nah, loro niku kula ora wani. Antasena Antarja loro ora wani. Ora wani. Memergane Antarja niku nuwun sewu niku mbahne rajaning ula. Nek nganti kula wani karo Antarja nesu wadul mbahne ula sak donya dikritke goleki kula kabeh. Kula madang ketemu ula. Kula turu parani ula. Napa mboten gegerisi? Oh iya ya. Lha nggih, mula kanggo pikiran nek arep gelut kanggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, modar tenan. Ah iya. Loro kuwi ra wani. Ora wani, Mas. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Man? Gatotkaca. Nah. Lha nggih telu niku kula ora wani. Ora jane aku tak takon, wanimu ro sapa? Nek wonten wedok, Man. Oh. Ana meng wedoke aku wong tuwa gliyak-gliyak. Nganggih salep. Ora. Senengane ora. Amo Suramrata jejaya mrata mamang semikir trajadelan. Monggono nggawa plinteng tak plinteng kae. Mlaku kok yak-yakan. Makne jeneng disampar sak penake dhewe, ora menang tempilingi sirahmu kowe. Antasena. Piye, Pakde? Salam perdamaian. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku meng ngelegani mak cilik Sengkuni. Aku didhawuhi supaya ngajar kowe, ning jelas aku ra wani to. Ha iya. Mula aku tok mrene. Heeh. Aku tak takon kakak Karo kowe. Wah aku malah deg-degan aku. Ngerasa olehmu omong ki meleh ngampet tambegan aku. Santai wae. Papa pancen aku omongane kok kaya ngene. Aku arep takon. Sing nguncalke Durmagati masa? Kakang Garukaca. Tulung aku tak ketemu karo Gatotkaca. Aku wedi siji ka loro gawe aku wedi banget. Engko nek kebablasan lah mula aku tuntunan. Gatotkaca kon mrene. Ya. Kakang Garukaca. Heeh. Goleki Pakde. Oh iya. Kang. Oh. Goleki Pakde. Pakde sapa? Pakde Citraksi. Lho, dengaren goleki aku. Mbok. Aku adu arep kono ora gelem kok. Mungsuhe njaluk kowe. Njaluk tak gimer ndase. Antasena. Piye? Kowe aja salah ucap. Aku ora njaluk digimer ndase. Iki mung perkiraane Kakang Garukaca, kowe iki rasa kuwatir. Mama Tratap. Tratape aku. Ya wis kowe ngono wae. Siwa. Heeh. Kowe pancen bocah sing nganga. Tuntun, Kang. Ngajar. Ora. Ngabekti karo wong tuwa. Inggih, bekti kula apa? Tak. Tatak dangdut. Ora. Karo Gatotkaca kok ngerti dangdut. Tak tampa. Inggih. Sing nguncalke Durmagati mau. Kula. Kok iso bener Sengkuni? Pancen kula paske. Nah, Gatotkaca. Wonten dawuh. Aku njaluk tulung, aku tulung gawanan mumbul terus
Uncana penerna Papapate Sengkuni. Mekaten. Heeh. Sik tak salin ceklek. Oh iya. Karo tak nggembol maijan men bobote rada antep. Iya. Aja kleru lho. Mboten. Didipaske Pate Sengkuni tak tinggile cengele. Nuwun sewu, kok sami mboten remen kaliyan Yang Pate Sengkuni? Sesengkuni iki cangkeme elek. Wong tuwa ning ora idep isin pendak-pendak ming kongkonan, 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 pendak-pendak ming kongkonan. Njaluk ngapura telakku sak kongslet. Oh iya. Tulung. Uncana Pasna Sengkuni. Hei, kisaken jauh. bergoyang, mari bergoyang. Mabur dunyake kok bledek. Ada. Bledek. Cit, nan. Cit, nan. Mrene nggir. Iya. Waduh. Aku tak takon karo kowe mungsuhmu sapa? Gagah Gatotkaca, Man. Asli sumpah. Gatotkaca. Kowe dikapake Gatotkaca tanpa taliwara. Kula lagi arep nantang candhak sirah kula diga munggah. Terus diuncalke nyunyun ngapura nek tibane bener sampean. Gusti, aku tak takon. Ana wong ning dhuwur kok iso ngoyak iki cara ngendi? Iso bledek. Monggo aku wis weruh lho. Kowe banter banget sekondur, aku wis mlayu ngulon, kowe melu ngulon, aku mlayu ngetan, kowe kok melu ngetan. Kula ora ngerti mbok menawa niku aji-ajine Gatotkaca. Sumpah kula ora jarak. Yakin sumpah. Kula niku jane arep niba, ngulon wae ngajeng niba. Ning kok kaya ana kekuatan sing ngenggokke kula kok kaya ana bisikan cengel ngoten niku. Ilmu hitam. Wedhus ya. Asli Man, mboten goro aku lho. Dadi Gatotkaca sing nguncalke kowe. Nggih Man, gugu karepe dhewe. Putu kok nganti kaya ngono. Kowe wani daksya karo anakku Citraksi, tuwa do tuwa Gatotkaca. Hatiku kok enggak enak. Kakek Pate Sengkuni mesti arep mbales aku. Iya. Nek ra prayitna ngati-ati. Sekon dhuwur clorot-clorot bacok modar. Yang Pate. Iya, nggih. Aku tak takon, Citraksi mau apa tak uncalke miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Heeh. Kinen ngumbulaken kon ngepaske cengele Pate Sengkuni. Ngandel ora. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi, wong dhewe rupane ra iso ngapusi kok. Nggih. Wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane yang kula, Yang Pate. Kudune putu karo mbahne Ngabekti. aku njaluk tulung. Iya. Gawanan mumbul Pasna Citraksi rak walese. Nggon bun-bun ya nggih, nggon bun-bun.
men jemblong men modar wong. Menika putra panjenengane ora peduli. Aku ki diwaneni karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Njaluk tulung coba. Iso pas ora nggon sirah tak gejlike nganggo tungkakku. Lho niki ngesaken dawuh. Iblis. Cit, ya. Ngerti nek arep tak bales wong limpat seprapat jagat. Wong limpat seprapat jagat wis tamat niku ping kula. Dadi kula ngerti papa semon panjenengan arep mbales arep ora niku kula wis paham. Nggih ta? Kok gegerku mak crek. Mungsuhe bendho. Aduh. Ya, untung kena lenga tala. Nek ora kena lenga tala mati tenan. Lah nggih padha kula ya kena lenga tawon. Ha iya. Nek ora kena lenga tawon rekoso mundur anak-anak Pandhawa angel dikalahke.